saking kocok-kocok Sekar Gadung Indonesia. Ini langsung Kilurah Minto Darsono saking Total Pakai Serjo Rejo Tangan Tulungagung. Ini luar biasa Bapak Ibu. Nanti Bapak Ibu juga dihibur ya. Putra tercinta ya Kilurah Minto Darsono. Siapa dia kalau bukan kita Tit Subak Sutarsono ya. Dan Jeng Pipitnya teko wong ayo Jeng Sulis yo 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 Pipit Sulis Dalu wong ayu Mbak Sulis Mbak cantik Pipit langsingnya Sekar Gadung. Fitnah alah wis bendino aku ora fitnah. Ucapan adalah doa wong ayu. alah do ngamungi ndak mandi Lho ndak mandi iki doa pokoke. Alhamdulillah iki wong ayu saged sowan wonten pundi Mas Gember? Dusun Judek RT 3 RW 2. RT saatase RT. Heeh. Enggak payah. Heeh, iki luar biasa. Kelurahane mengko mesti nusul ya. Lah, iki sa RT iso nanggap Sekar Gadung Indonesia. Iya, Yang ngundang bintang tamu. Nggih luar biasa, tepuk tangan Bapak Ibu. Iya. RT-ne jan guyub Jos. pun. Terima kasih kepada Bapak RT, RT 3 dan juga Bapak RW, RW 2. Sama ngerti ora Pak RT-ne asmane sapa? Sopo? Orang ngerti aku RT ini, sopo sak sini? Aku ya ora roh. Lah, aku malah ngerti ketua panitiane no. Sopo, Mas? Kalah lho Pak Maji. Pak Maji. Heeh. Iya, dicatet. Tak catet begini ya. Dicatet elek maca ya blitu. Alhamdulillah satu RT. Nggih. Iki alhamdulillah acarane bersih dusun. Bersih dusun, dari donga ya Mas, kanggo dusun Judek ya RT 3 RW 2. tansah pinaringan ayem tentrem. Amin. Gagas warasan. Amin. Rezeki ingkang kathah melimpah barokah. Amin amin ya rabbal alamin. Iki alhamdulillah disponsori wong ayu. Apa Mas? Sing sponsor Pak Nggih, anu ki nyemek-nyemek. ini sembarang heeh. Sing penting cas tunjuk depan para publik sepuh dan juga Bapak RT 3 RW 2 Dusun Judek. Yuk Sekar Gadung Indonesia. Datos Pak Minto. Urung. Ya, kompol ya Kumpul. kenal le. Ngerti kita ini gembos. Kumpul, kumpul. Iya. Pasukan dari Manggis, Pak Kadek, Ancar Kedini, Matur Sebadut, Juragan Tebu.
Yuk, yuk. Kaos kunjuk dengan panjenenganipun pokok RT 3 RW 2 Dudek ugi para bapak sepuh aji pohkan dan kehormatan dusun juga matur nuwun. Alon-alon ya wong ayu. Pak Mario ya rawuh nak. Iya. Bapak Mario sekalian bele-bele. Iki Pak Bapak Surani. Surani manggis ngancar Kediri. Nah, inggih matur sembah nuwun. Bu Wiji ugi rawuh Mas. Bu sapa nak? Bu Wiji. Kok ya roh Bu Wiji. Masa sampeyan mbane ra ana sing jenenge Wiji. Oh, kocrok kowe iki ya. Iya. Yuk, yuk. Sugeng dalu lumateng Bapak Kades Babakan Sugeng Rawuh Bapak Lurah satu teman